Yar nopo sekolah prai menake nopo ya lah dicelok sikin ae lah oksigen sewu telu sewu telu angin sewu telu sewu telu dicelok apa mas dicelok angin sewu telu mas mas aku tuku anginnya mas sing gede apa sing cilik mas Seng cilek. Seng cilek. Ya. Ini mas. Lek padahal itu aku. Masa untukmu saya plastik.